Bengi iki awake dhewe ya ora dhewe nang kene. Ayo ora kenang ngejak kanca sak bise sak mobile do dijak kabeh. Heeh. Iki kanca-kanca warga laras. Iya warga laras. Bengi iki barang dikancani karo bintang tamu. Bintang tamu. Heeh. Bintang tamu di sapa? Bintang tamune Mbah Waluya Majati Jati Temah Mulya. Sapa? Mbah Waluya Majati Jati Temah Mulya. Mbah Waluya. Heeh. Karo sapa, Nduk? Karo Mbah. Mosok Mbah nek nyeluk kae Ira apa-apa, men padha-padha Mbah. Mbah kakung Mbah Waluya lho, Mbah putrine Mbah Suhin. sapa? Suhini. Bener ora kowe ngomong kayak kuwi? Bener mah aku dikandani buriku kok. Sip. Saiki ben karo buka rasane ben awake dhewe diwangi limbuk nyangik iki di aturi minggah wonten ing pepanggungan jumeneng sepote derek kanca-kanca monggo. Sugeng dalu Mbah Waluya, Mbah Suhin ni. Sugeng dalu Sugeng putuku dalu. bagus dhewe. Sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Nggih, sugeng dalu. Sehat pripun kabare? Mbah Alhamdulillah. Waluya, alhamdulillah sehat. Pinaringan isih iso kojah, isih genah karo jinah, isih duit cetha nang iso jumlah kula siang. Kalih bojo kula mboten meng dhewe. Nggih. Mbah Suhin pripun kabaripun? Alhamdulillah kabar kula sae. Nggih, alhamdulillah. Kula nderek idem bojo kula. Nggih, ming sok idem kalih kula niku apa-apa niku Mbak Cangik. Lah pripun? Imploke poso niki awake ra iso gedhe. Karang tuwa iki ya cara gambase ya saya mimpes wis biasa. Jare nek tuwa iki anu malah saya subur. Lah kok sampean kok saya mengkeret ta sayang? Ya ndelok bojone nek bojone iki pawakan semangka ngono ya. Aku ki kurang kepiye, kurang sayang pripun? Tak kira pawakan semangka berpawakan lombok. Lah kok pawan lombok? Nek semangka ki saya tua saya legi lagi lombok ki saya tua suarane saya pedes. Nah biar rak jolke apa piye? Ya ora. Mumet ya sirahku ku anggere mumet wae rasane sirahku. Kurangku ki apa? Saben-saben sampean ngelu mulus tak pijeti, tak keroki. Sampean ki mikir apa lho? Ora mikir apa-apa aku dek rong di bojo ki ora tau mumet bareng di bojo ki gur mumet. Kepiye? Ndak. Dadi sampean ki bareng ndek bojo aku krasa mumet ngono? Heeh, gumun monggo aku ya jenak karo bojo ki ya gemati lho Mbok Cangik. Nggih. Kemati apa? Suwe ra tau kepethuk jenengan lho. Nggih. Wis gedhe sampean saiki. Lah biyen nggih, sepiro? Mpun. Biyen ya isih cilik kae. Oh, lah, Saiki wis semono. Nggih. Wis ndeyang urung. Mumpun. Wuh, Kalau takon ki ndeyang ngurung. usum to kaya Sekolah iki wis tekan ngendi? No, cita-citanya gimana? Paling ora biyen jare kowe nek duwe anak arek kok dadekke dokter. Wah, anakku ki yo ditakoni gurune Pripun? arep dadi apa le? Cita-citamu pokoke kepengin dadi
jenderal kados bapak kula ngono ya Nek. Lah putumu ki apa bapakne dadi jenderal? Ya gur kepengin padha wae kepengin dadi jenderal sepene iku ya ora dadi-dadi ya gur ngono kuwi. Ora aku tak takon bengi iki ujube apa to Pak? Lho. Iki nek awake dhewe genahke. Jelaske iku ndak klera-kleru. Oh. Ana sing luwih jelas, ana sing luwih pono, ana sing luwih ngerti, ana sing luwih pirsa. Sapa? Sapa ya moko jenenge aku. Ketoke Mbah Waji. Nah, Waji. Mbah utawa Pak kok njut jangkar. Lah mbahne wis kowe aku ngingkari Mbah Waji. Saiki diaturi tidak mriki. Kersane kok nek wis dijelaskan ndak ora pati cetha. Monggo iki dirawuhi penjenengane Bapak anggota dewan. Nggih. Bulurah karo penjenengane Bapak Kiai Abdul Rahman. Nggih. Dadi awake dhewe le matur ya kudu sing sopan. Kene iki nuwun sewu lurahe putri. Beda Ingkang karo kalau mau ngendikan wonten mriki pidato nika mau. Nah iya, aku gumun kok. Pripun? Iki sing jenenge emansipasi wanita. Sama saja laki-laki. Polisi ana sing wedok, tentara ana sing wedok, Lah nggih. bupati wedok, lurah wedok, menteri wedok, kurang siji. Napa? Tukang supit ki ora ana sing wedok. Aku Ora lah kok tukang supet ora ono sing wedok iki lho kok ndek cita-cita. lah sirku ya kayak supit. Lah rumasane ora entek ngono apa? Apa nih? Lah ndek supit terus. Ngawur. Nun sewu, Pak. Jiwa, Pak. Pak Waji. Pak Waji. Monggo kulatur tindak mriko. Mriki. Anu mriki. Endi to, Pak Waji? Oh, sek ajeng mandhap lha napa meneh? Kepiye? Sek ajeng. Sek ajeng mandhap. Lah apa meneh aku ya. Oh, ora ngono. Monggo Pak Waji. Wah, lah niki Lah nggih. niki. Nggih. Salaman men ra kalah karo muntrilan. Oh, nggih. Nggih. Salaman men saged karo muntilan. Nggih. Nggih. Nyen ngapunten Pak Waji, kula sowan sak rencang menika badhe nyuwun prisa. Ujubipun dalu menika menapa nggih? Nggih, saderengipun nyuwun ngapunten mbok bilih samangke anggenipun kula ngaturaken kathah kekirangan kelebatanipun. Oh inggih. Ingkang sepisan kula piyambak nderek remen. Wontenipun pagelaran nek basa kok kaya kakumen to niki. Lagi mboten sah basa mboten Mboten sah napa-napa. basa, Kok sak mriki Mboten sak basa men lemes. kemen lemes. Pagelaran Jare kaku. ringgit wacucal dalu punika. Nggih. Ingkang ujubipun kajatipun warga masyarakat dusun Cepagan. Ingkang pun pandhegani panjenenganipun Bapak Harmaji. Pak Harmaji. Minangka kepala dusun Cepagan ingkang badhe purna. Oh, nggih. Nggih. Pun ajeng pensiun. Niki cetha wonten ing wedal menika wontenipun pagelaran ringgit wacucal menika ajanging mersatuaken warga masyarakat. Oh, ngaten. Mempersatukan masyarakat Nggih. men guyub rukun bandul ngrokok. Ibaratipun gongso gamelan menika Gongso ingkang werni-werni jenisipun namung dipun tabuh kanthi sae sesarengan wuaken suwanten ingkang kremenaken kepara dadosaken panglipur. Oh, ngaten. Kok imbane masyarakat Dadi mriki ngoten. nek guyub rukun bandul ngrompol, mbuh sugih, mbuh miskin, mbuh pegawe, mbuh petani, mbuh buruh, nek kabeh iki nyengkuyung bandul ngrompol kabeh Semakin iso kuat. kepenak. Nggih niku lak cetha banget to niki. Nggih, cetha Nek sanget. gelaran wayang iso mersatokke masyarakat. Nggih. Niku sing disuwun Pak Harmaji ngoten niku. Mulane di ujung jabatan ngawontenaken pagelaran sing disengkuyung sedaya warga masyarakat kepara Bapak Kyai ugi nderek nyengkuyung kanthi pun wiwiti mujahadah kala wingi. Oh, ngaten. Menika mujudaken bilih saestu warga masyarakat Cepagan menika guyub rukun bandul krompol nyawiji satemah saged mujudaken pagelaran ingkang kados ngaten. Tepuk tangan untuk sedulur Cepagan. Koplok matur nuwun atas oplokan Bapak Ibu. Pangajabipun Nggih. reh dene di ujung jabatan Pak Harmaji
diakhiri dengan kegiatan ingkang kados ngaten menika. Sesuk ki sing neruske mbok iso kaya iki. Nggih. Raketang pirang tahun pisan ya sing penting bersatu. Wih. Ngoten to? Nek cita-cita niku ampun kok pirang tahun pisan niku. Umpamane nek cita-cita iki setahun iki wayangan ping 4 ngoten pripun, Mbak? Ngawur. Setuju mboten, Bu? Setuju. Mboten. Mesake sing masak jare. Ora sah dimasake men wayang. Nggih, matur nuwun mugi-mugi sansaya sae sansaya maju. Nggih. Kejaba niku mangke sak pungkuripun Mbak Armarji nggih tansah keparingan sehat mliginipun Pak Armarji sedaya keluarga bersatu padu untuk mencapai suatu tujuan yang baik demi kemajuan pembangunan khususnya Dusun Cepagan, Desa Kalurang, Kecamatan Serumbung. Amin. Dados wonten paribasan serah agawe bubrak rukun agawe santoso Pak Cerah agawe bubrah rukun agawe santoso. dadi mau netrah nggih bapak ibu rukun nggih nglairke santosa napa piye? Menika pundi panjenengan mang niku bojo kula kok tansaya rada Nek cerah gawe bubrah rukun gawe santosa iki maune do padu nggih rukun nggih nglairke santosa. Lah ya nek do padu ya ora iso rukun kaya ngene iki. Ingkang salajengipun nek Pak Armarji sing disengkuyung warga masyarakat Dusun Cepagan ora nanggap yang kula mboten ketemu tekek lorek. Aduh. Apa lorek Pak? Sampeyan sih lorek Pak. Tekeke lorek pun kero-kero. Pun ngoten mawon Nggih. bawaji nek ten dhuwur suwe-suwe niku wis ora betah. Kowe nggih alian ngisor. Ah nggih kula tak alian ngisor mawon. Matur nuwun wekdalipun monggo pun lajengaken mugi saestu dados panglipur warga masyarakat Dusun Cepagan, Desa Kalurang lan sak kiwa tengenipun. Nggih, amin. Matur Niki sembah. tunggal malih Oh, ten mriki niki kejaba mersatokke masyarakat ya tundum rezeki secara sosial. Oh, ngaten. Niki grup krawitan nggih dumi dhuwit karo sedulur Cepagan. Nggih. Sing dodol ya di entuk rezeki saka anane wayang niki. Nggih. Kula ten niki ya arep dundum dhuwit, mbok dhuwite sapa ora ero. Oh nggih, monggo. Duh. Jiro tunggal Pak. kali tiga. Pun kayak anu Ora sah ngijen sampean ki. Dewe-dewe. wah, Matur nuwun, Pak. Pak, matur nuwun, Pak. Nggih, Pak. kok marepe rono terus ya? Pak, matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak. Nggih. Matur iki. Mriki sik. Niki lho Mbak Waluya niku matur lah ora madhep-madhep rene ngono. Kok Mbah salim riyen, Mbah. Nen? Lo dereng salim. Nek salim iki. Dalane Salim nggih saged mawon, monggo matur nuwun Aduh, Mas Pak. Gading. Pangestunipun iki. Derek nepangaken Nggih. Mbah Waji. Pak. Iki kersane pripun? ana sing kecer ora? Anek kula salim jenengan ana kasap-kasape padha karo nguyahi segara. Wah, Karepe mbok tangi iki ya rada mijiran ning mlaset. Saya malah nek gelem ngancani wah, aku gagal. Teng pundi? lelagon ngono ya. Abang ijo loro. Lah jenengan Iya, aku Panjenengan ngersake ijo. Ijo napa abang? kula niku sing mentah. Nek ijo nggih karpet niki, nek abang tutup tromos niku. kula mboten ngerti. kok sampean kok dadi kaya ngono to Pak Waci omone mburi diri-diri apa-apa ya Pak Ne. Ngerti ora kon munggah wae mong. Lah ora munggah ya awake dhewe ra cekap. Munggah ya ora napa-napa lho, Mbak. Lah iki Nggih. guyon-guyon Pak Waji nggih. Nggih. Matur nuwun ingkang sampun kersa paring pangandikan cethak-cethik Nggih. cedak cedhing. Nggih. Mboten wonten ingkang meleset. Sedaya malih kula saparan. Oh. Muga-muga Mbah Waluya tasih Gesang. Nggih. Nggih, nek masalah Rasa nesu. Maksudnya gesang mbok ngundang mbok ora sing penting gesang. nggih pancen. Nggih. Nggih leser anu leres. Leres. Pak Waji ki ajeng mandhap napa kepripun jenengan? Kula tak mandhap mawon pun buyuten niki. Pun ajeng mandhap. Nggih. Dompete pun disayu wau. Empun, tenang mawon. Nggih, gek mang mandhap. Mbok sing apik ngono lho. Alon-alon Pak sikile sik. Lah biasane apa? Lah kene ula ke ndas sik. Lah niki kepiye kan? Lah ya aku gur ngelek, gur ngelekke.
Terus putih Mas Apa Keswan. Mas Kiswan? Rasane apa iki? Oh. Kang? Pengen to jebul. Oh, gendame ora mandi. Sampeyan iku Lagi pisan iki gendame ora mandi lagi pisan iki. Mas, saiki iki ora masalah gendam. Saiki iki modele gelembuk ora gendam. Mbok ya ora ngono kuwi. Wong wingi ya rawon ning Gunung Kidul ya digawake salak ngono kok. Lah, nggawa loro wit cilik-cilik. Ngawur, kene iki nggon salah, nek gone dhewe iki nggon gaplek. Lah nggih. Mau beda-beda kene iki. Wong jenenge kemakmurane wilayah iki dhewe-dhewe. Apa meneh jenenge Bulurah. Nggih. Bulurah ingkang Bulurah ingkang Oh, Bu, ingkang nyembah menika punten Bu. agemanipun apik. Agemanipun kok apik. Abang kok. Coklat. Ah sampean wis ngantuk. Kowe iki Asmane sapa coba? Alah, kowe iki ora dong kok. Bulurah asmane sapa? Kowe iki tekok mau kok. Lah sampean ki dong ora? Di Pak Wajimo sapa ya asmane? Begini ya takon. Pokoke Ibu sinten nun sewu? Nun? Ya Cia. Oh iya, ya nyuwun ngapunten SPD. Kula winginge apa kula SPD ngajenge mungkin nek kirang nyuwun pangapunten nggih. Matur sembah nuwun karang sing jenenge lurah nek nggen kula lurah Bu. Nek ten mriki mungkin ya lurah atau kepala desa nggih. Lurah niku nek ten desa nggen kula singkatane mboten penak ajane. Lah kok ora penak pripun? Lurah iki lah ngelu ning sirah lah anggere wonge wah iki ngumbang terus. Lah ya nek kene dhewe nek mriki rak mboten. Heeh, beda karo kowe karo aku. Heeh. Nggih. Mbok Cange Nggih, dalem. wonten layang mboten? Mau kathah niki kathah. Nah, diwaca riyen. Nggih, Kok dalem. sampean ki lakon kok. Ya, Lupus. kok. Rodok maju mriki to sayang. Nah niki Lah munggah kok. riyen amplop ngiriyen. Nggih, jenengan waca. Katur dumateng pandemen ringgit wacucal ninanggung dhateng sedaya warga dusun Capagan. Kaya penyiar. Nggih. Mugi anggenipun ngawontenaken merti dusun lumampah kanthi lancar. Menapa ingkang dados panyuwunipun Allah paring ijabah. Amin. Nuwun tembang caping gunung dibawani. Nuwun Pak Harno, Mbah Lurah. Nah niki. Oh, menika saking Mbah Lurah. Nggih, mbok menawi niki nggih. Sami niki nggih caping gunung. Nggih. Kok lagu tok ya ora ngono. Lah karepmu arep piye? Ora neng sing joget lho jogetan. Oh, kertas kok kon joget. Aku ki ngerti harapanmu ki. Nggih, mangke badhe pun sendikani sedaya pamundutan lagu lelagon gegendingan ingkang samangke kanca-kanca kalan kula saged monggo mangke pun sendikani ngemuti per detik menika wonten ingkang enggal menawi dereng saged minangkani nyuwun pangapunten. Lah menika nyuwun prisa Lagu per detik ki ana sing anyar nganti jumlah lagu sak menika sampun wonten 2.773.000 terus wonten kami mboten saged. Lah niki para sing dikersake mung caping gunung. Nggih mboten mung, menika ingkang pun ngersakaken caping gunung. Ingkang kedah nyelirani sinten Mbak Sange? Enggak. Iya, dengan niku. Woh, ora ngono. Udah nggih. Lah kok njut. Lah niki enten amplope kok, Mbak. Nun, Enten amplope. enten amplop ya? Enten niki lho. Oh, nggih. Enten Nek isine mbuh. tak ndelok lho. Gur Iki delok. sing iki apa sing iki? Oh, nggih. Padha. Sami mawon iki. Iki wae. Nggih. Waduh. Leru aku. Lah aku entuk sing mateng to, Gleh. Lah kok mateng. Lah kae ijo ki mentah. Niki kepripun? Terus dikrokoti codot barang niki mboten sik ungu kok niki. Oh, mboten napa-napa. Nggih pun mboten napa-napa. Jenengan saiki suwe-suwe ya mateng kek abang. Sampeyan ku ora ngrusui tek cah cilik lho. Cah cilik kepiye Kuwi iki? lagi ki mambone sapa kok tetep jupuk ki? Iki kepiye ya nyotak balekke. Arek ngoten. Aku ngerti cita-citamu arep nggo tuku wedhus nggo hari kurban sesuk to. Kepiye iki balekke ora? Ya wis nek ora gelem. Lagi mengap. Iki Mau motor aku mesti jeneng ngo. apa lho? Batine ki ora sah ngono kok ya aku ki cok maca batine piyayi kok ya. Nyogawanen. Mah. Tanganku ki panas banget nek nggo dhuwit. Demok entuk tanganku ki panas. Aku ki nyekel tahu kuwi langsung mateng. Saking panase tanganku ki. Lah keneng apa? Ora keneng-keneng. Ya DM sik. Saben bengi. Nek biyen Lah kok nganggo ndek biyen? saiki yang tolong sasi pisan ora mesti.
sampean kok dadi bojoku ambedira gur nyingkur wae. Wah, kowe duwe bojo niku cerewete ora ilok-ilok, galake ora ilok-ilok, bulurah. Lek matur ki sing apik. Nyonto ki bulurah. Piyayine anteng bekti karo piyayi kakung. Apa aku ki iso kurang? ngomong putra wayang. Lah kowe iki wong wedok dadi bojoku wis ora anak-anak, galake ora ilok-ilok, cerewete pol pelit. Ilang-ilange senengane. Oh iki sampean iki dolan-dolan ya tak sangoni pirang-pirang kok iso-isone lho. Dolan sangone apa piknik ning Jakarta kancane wis samu 3 yuta aku cekeli 200 karo ditempelake sego. Lah wis tak sangoke sego to. Kowe pesen rindil iki gur cekel-cekel no. Iya iya. Tekan Jakarta kancane jajan ya duit gur tak cekel wae. Tekan ngomah ki duit utuh tak kantrongi lho. Aku turu ki sida dirogoh. Ya tak sampluk iki gur cekel-cekel aku ya ngono genteng kok. Lah rumasan aku ki golek ya apa? Lah ya mergo nggon sakire ya tak sampluk iki gur cekel-cekel aku ngono genteng kok. Harapanmu ki lho. Wong wis tuwa ki lho mbok ya sing rukun. Alah tuwa ya men. Tuwa arep nom gampang takon wahyu ki lho. Carane piye? Lomotan kencur. Heh? Lomotan kencur. Dadi nom. Iya angger laku masih bau kencur ku sik enom kok ngayal kowe iki. Nyang. Kang Sen riyen, Mbak. Kagol aku. Lah ya Ah, balik. kagol wis emoh mesti. Wis emoh aku. Ngono. Ayo. Wong wedok iki senengane kagolan. Iya, Nah, ora Bin. ngono kuwi. Geger kagol jegu geger. Kok ya sing biasa nek ana rasa nyedok-nyedok tuwa kok. Nanti kaya Oh ngoten niku lho Bu Lurah, kudune iki nek tuwa ngene iki kudu digemateni ora kok malah disia-sia. Walah, kowe iki ya kurang gemati biyen dhek isik enom manten anyar aku mangan gabres oleh nutuli nganggo tisu, mas mbok ya dilebokke. Bareng wis tuwa iki mangan gabres ning ngelokke cangkem ambane suntuk. Mboten Dik Bu, ampun percaya. Oh. Ora masak ngopo pe tak dulang ngono kok. Dek enom biyen mesrane pol bareng wis tuwa suaramu atos. Ora lebihan sing kok kangeni aku ki apane. Aku ketok apa to sayang? Alah, sayang-sayang apa? Sayang-sayang palem le jangan bayem segere ralok-ilok gur dialem pisan wae ambedina diantem bayem lho ya. Abuh wong lanang rumana. Lah wong blojo ambetira 10.000 kok njaluk lamu iwak. Ya carane ngecake iki. Carane pripun? Nang pasar kae iki. Nggawa anduk to. Ku nek nang lengoke anduke cemplungke plung ngono kae kok diperes sak drigen ora bayar kowe kok ngayal duit utuh. Nyak. Iki kok piye to? Pidul lho iki bisa. Biasanya Mbak Walu yo sampean kaya ngene mergo sampean rak nonton Bu Prastiwi to. Saiki keton cantik ngono to. Ket biyen nek Bu Prastiwi iki cantik katimbang kowe iki. Ayu Bu Prastiwi. Ah terus piye arake saiki apa piye? Ya geduk aku lemu aneh. Heh? Wis ora wis padha tuwane. Ora gitu. Kae. Tambah mau menang to, mbek 1000. Nah tak tutup iki. Nyawa. ngenjang agem linggis. Non? Agem linggis lho nutupi. Lho kowe kan nganggo linggis kuwi. Gelem ra? Aja kasar-kasar kok linggis mbok pacul. Monggo Mas. Matur sing sae. Yen ngapunten. Oh, malah mengidak ini wis jleng ngono. Yen mewajah amung karo jana kuning
persis kaya barang ledek. Jokete sampean kok kendake cocok banget lho. Ledek munyuk ngono. Heeh. Ning yo tenan lho. Aja dolanan wong gerang le. Ora dolanan sampean mbok meneng bae ora salah. Manut kendang wek apik kok. Iku kok wani dolanan aku to. Mbokmu gedhe ora tau dolanan aku lho kok. Lah wis ora apik. Ngomong Ciwek iki lho. bokonge tak diwit kok kerosak ngono ki. Lah iki nang benike kok. Kaya ning klarase. Dinteni sik no. Wah, tak antani nganti surup ora teko-teko. Sak ora sabar. Oh sik kok aja kesusu. Sing apik wae. Kon ngenteni iki selak ora sabar. Ngenteni anu Pripun? bojo kula pancen ngoten niku. Lah pripun, Mbak? Senengane aja kemelek-melek. Heh? Napa? Kok aja kemelek-melek? Kemelek-melek iki. Apa? Melek ya apa? Susu. Nah, aja kesusu. Aja kemelek-melek. Pacita. Sarani. Jana. Men bau nguwit dhewe kok. Ora gak kertak-kertek iki lho. Tak kertak-kertak tak kira panggunge terane balung. Panas udan. Ayo kakak yang macane sasu. Ora kok loro. Bocah iki kupinge ning becake. Ya iki sapa? Ayo, Ya wis. Rik sampean. Ya jeparian riyen napa mboten niki? Parian. Mau kon tekek lorek lho sampean iki kok. Engko parian sik. Nane nane. Ya saking sinden-sinden riyen. Sinden riyen Nggih. wonten. Nane nano, nanane nano. Nane. Sing pojok mriku riyen. Wis ki pojok Nggih. iki. Oke. Monggo Bu. Monggo sing dhisik dhewe Bu Prastiwi liyane do ngarang sik dinehi kesempatan. Monggo. Nganggo HP ya kena, nulis ya kena, monggo. Dagelane Nggih, dagelane. Genah. Andane kok ngeyel. Ora katokan. Andane lho tak elekke lho mau. Ya omong sing ngomong sapa nek ora percaya meneng wae. Arep ngomong kuwi. Nek dudu Wis gak dibuka. Terus. Wis gak dibuka kok mau. Lah ngarane kok dagelane ora katokan. Lah iya wong nganggo jari. Padha kejaran. Iya. Kowe iku ora parian go nolokke ora katokan. Nane nano. Mugi tansah guyub wargane warga Cepagan. Amin. Amin ya rabbal Arep alamin. ora katokake sing penting guyub.
Ya yo kowe aku kayak suhin saiki aku genah katokan. Suhin. Ngombe es tekan Enak. Gernek iki. seger rasane. Mugi warga cepaken lancar rezekine. Amin. Amin. Ayo iki mau ngombe es degan kayak kowe ngombe dawet apa di Aku klekaran Nah, kuwi. malah neng pinggir sumur. Waduh. bahaya ini. Mugi warga cepaken tansah makmur. Amin. Kowe nek kepengin makmur klekarono. Lagi mau parian kok. Oh iya. Mangga. Kesamplok walang Guru kidul iki. Iki nyindir. sangit ambune. Oh, sangit ambune walang sangit. Mugi sedaya warga cepagan Kaliurang Srumbung Magelang. Iki kena rata nek iki. Men tak karepe. Mugi sedaya paringi sehat, panjang umur, bagas waras, Murah rezeki. subur makmur. Kowe iki kon parikan ora kon donga. Lah iki dongake. Lah yo nek cendrak wae lek kedawan kok malah dadak. Mugi sedaya kabul dongane. Amin. Alhamdulillah. Dan kaya maca koran. Iya. Ayo, Nduk. Iki sapa iki jenenge? Heh? Dek sapa? Ayo mudin. Cipluk, cipluk. Cipluk. Celengan. Selengan. Celengan. Cacahe telu. Cacahe telu. Mugi sedaya warga cepakan sehat selalu. Amin. Aku ki sering kepethuk karo iki ning jenenge iki cok lali ora iya. ngono. Oh, lah nggih to, Mbah. Cimpluk, cintuk. Sapa? Cimuk. Cimut. Ciwuk. Cimuk, cimuk. Ketok enak cimuk kecilik. Ya ta. Nek kayak iki jegunuk sakmene. Wah, ora usah muni ngono to. Lah ya tenan lho. Ya cilik ya men, gedhe ya men. Gedhe cilik lemu kuruke ora apa-apa wong sing kanggo ya mung sethithik. Masa kayak gerarak milih sethithik ya kabeh kok. Lah nek jupuk wedang kok dirangkul gelase ora ora wis sithithik. Loh itu. Dadi karepe bawang wae kanca-kanca ngerti. Tuku ketan Konsumen iki sing di dhuwit gur iki. Sing duit gerigi. Iya. karo tuku sukun. Wah, komplit. Mugi warga cepakan tansah guyub rukun. Amin. Ayo. Induk. Aku numpak jaran. Oh, Numpak jaran, Mbak. Iya, iya. Nanti aku wingi arek numpak ora entuk. Oh, kowe ngawur jaran Iki- Kepang lu numpak kualik. Monggo. Jaran kepang kualik pripun? Lah cetok ndrase iki kudune ngarep kok bahasa buri. Melu jati lan jaran Kepang wis bodol nekat wae. Bareng tekan omah gur aku sing digawean. Lah arep sapa? Aku ora njaluk tulung tanggane ya ora entuk. Jaran Kepang mongko Kepange gua iku andel-andel bodol kok tumpaki entekane. Tulisipun turut kene iki. Ayo jaran kepang. Iki mau. Aku numpak jaran. Oh iya. Karo kancaku. Oh boncengan. kancane. Boncengan, iya. Mugi dusun Cepakan. cepakan tentrem rahayu. Amin. Numpak jaran keke numpak pondok sak-sak lah monggo.
ngatang-ngatang ning ora ngatung. Ngatung ki jaluk lho, Lek. Iya. Ning utek Ngapa kok ngatung? Lho, tangane mesti ngene iki. yo wis. Aku ora arep nglerokke ya aja kuwatir. Ayo, Nduk. ngatang-ngatang Oh, pindho le ngatang-ngatang. Monggo. neng tengah lapangan Ya iso digulungke. niku bar bal-balan kok Oh, Mbak. iya. Nggih. Warga Cepagan Kaliurang Serumbung Magelang mugi tansah kebak kamulyan. Amin. Mana sudan Nantur tegan. Wong teguan kuwi tandur ya basa. Dukan itu. Kok ora sidang? Ajane parian ya bersanggon. Tegan kuwi tandur ya basa. Mbok ya sing logika lho. Contohnya piye? Ya nandur ya tak takoni nandur apa nandur gedang ya basa. Nandur jeruk ya basa. Lah piye? Apa meneh degan kok tok tandur. Apa ya umur, umum. Sampean wis sing apik. Ora ndek sing apik. Nantur tekan rentuk. Nantur gedang. Bosok kuwi ya. Nandur ki nandur wit gedang aja nandur gedang. Lah jare lha kene sampean ngopo Kang nandur gedang ngono? Ora. Nah? Ora nandur gedang aku. Mah aku ra iso. Ra iso? Ora. Wis raja. Sarana. Karang buluran kula niku ndi bojo padha tuwane iki mengkur ora apa-apa gur tak kon ngukur geger. Wong nek wong tuwa ki ngukur geger ora geduk, tulung mbokmu geger gitu kan tulungno. Guru ngono ki awan-awan. Ku ya awan-awan. Oh biasane bengi kok awan lho. Lah ra salah. Awan-awan. Gak aku pokoke. Nyunggi asbes. Napa ngetan? Lah meneh yo. Mungkin warga Cempagan ya sing guru ya sing buruh ya sing karyawan ya bulurah Pak Dukuh Pak RT kabeh wae pokoke sukses lho. Amin. Amin. Panas Panasudan. oh dan panas. Leng. Sapeng. Kun. Kowe sing duwe. Lah kok aku Kowe. kok sing duwe? Dek wis to tak penggenake lho. Gunung. Ngapa kok ndak dilapi? Wah, wong arep mangan piringe dilapi karo ngomong lho ambil dilapi ya ora apa. Ya. Kilat-kilit kaula. Mangan roti ora keturutan tuku klepon diwadahi piring. Wis pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon nggo ngendrok kala jengkeng. Ngono kuwi rak nasibku dhewe. Ala syukur. Ana sing njaluk tekek lorek. Tekek lorek mboten, Bu? Oh, nggih. Nun sewu bulurah namung nyendikani dawuh. Nggih. Engko ndak ya geli. Gelo. Kok geli. Aduh, apa jeneng ini semen ora ngomong. Tekek lorek ndase ireng. Arep wis tuwek. Isih iso ngerit. Mempeng jaremu. Karet mempeng. Nuwun sewu katur para pamirsa ingkang sampun rawuh wonten dalu menika. Monggo dulur sareng sami ndedonga mugi pinaringan kalih sampe
gelem guyu yen kepengin cepakan desane cepet mati. Nuwun sewu rawuhipun bulurah ling ngarahke rakyat lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contoh lurah kene desane Gemaripan. Nuwun sewu Bapak Kiai esok awan sore rajine mulang ngaji le maca zikir kuat nutuk nganti sewengi monggo karo isih mikir kepiye sesuk nasibe santri. Nuwun sewu wonten rawuh anggota dewan tangine kudu esuk ora kena tangi awan. Gek sarapan siram budal jujuk gawean mikirke masyarakat supaya uripe mapan. Nuwun sewu katur Bapak Dukuh pancene esuk wingi ra kangelan gawe lawung wong wis ditonjok kono kene nggone wong ewuh nek jam 5 sore momet le golek butuh saya abot ngono pancen sing dadi RT kudu iso nantremke kabeh lingkungane kudu manut apa dawuhe lak dukuwe mongko RT tenan rong karuan pira bayarane. Nuwun sewu Bapak sing ngagem kopiah lenggah jumeneng tak sawang ketoke sanesaya gagah karo kanca dulur basane mesti ramah tamah tak dongake ayem tentrem kebak barok. Ibu ngagem jilbab warnane coklat sing ngagem jilbab kudune lak rajin salat piyayine meneng ora seneng berkhianat urip ayem tentrem mergo kebakane emas abot meneh sing nganggo jilbab lak kuning piyayine saben dina tak suwun kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina paparing adiku tu sareh sabar ora kena muring-mur ana meneh jilbab kok warnane putih busana muslim berlambang suci nek aurat yakin dulur bisa tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alami dasar ayu ditambah beriman sopan santun abasane mesti mapan iso bedakno endi sing halal karo sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an ning atiku kadang rumangsa heran nek nonton cah wadon kono kabeh nganggo pakaian rupa ayu awak putih kok ora dieman ngalor kidul kulon etak rupa ayu nggo pameran ora nglarang wong wedok aksi tulung kabeh yuk ding ati-ati kasus pemerkosaan itu sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi nek bojoku tak kandhani nyandang nganggo model bocah saiki neng pawon nganggo celana kok mini bareng celanane sutek mulat-mulat geni kepiye apa ya kok kathokku suwek iki contoh nganggo ki sing apik meneh ora ditiru wong-wong sing ora bener Alah, aja ngundang hal-hal sing negatif
sing bener nganggo ki sing rapet. Dadi sing rapet. Lah sampean mingki ora ngeleki aku. Wah, wis tak elekke saiki nyandang nganggo ya kaya ngene to mbok jange. Nek ngene iki rak wis to bojoku. Nggih. Nyandang Jawa. Kabeh ngene iki apik. Kabeh iki nyandang Jawa nun sewu niki ya ana tegese mbok jange. Ngaten iki. Tegese napa? Wis saka ngisor nganti Nggih. tekan dhuwur ya ana tegese kabeh. Upamane saka nggon ngendi? Iki ngono care rak jenenge suku biasane ngono dulur meng digawe mlaku-mlaku paling penak nganggo sandal apa sepatu ra kuwatir ngidak belik utawa kesandung watu. Weteng iki kramane padar biasane ngono dulur dinggo wadah panganan nek kuwaregen rasane ting slegrak ora karo nek dong kowe luwih telo mentah mesti doyan Sembrono. Ya ora mungkin to ya. dodo iki Dodone niki lek. walah kene wis cukup bare masuk Dodo iki. dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit isih dipageri balung ayo dijaga supaya napase landung nek nganti lara angel didul Saiki cobi gender. wis kita Mulai mau masuk ke halaman gamelan. wis tak rampung iki mentekan dhuwur Awas. Iso yo. Tangan iki kramane asta, cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, kene sing kiwa nggo ngopo-ngopo kena. Contone yo ngapa? Nggo kukur-kukur nek. Ayo ora pripun mbok sing anu mbok jange. Sange mbok Gede. jenengan. Nggih. Gamelan. Tahap gamelan. Oke. Gender Iki nggih saniki. dosen kaya ramane biyen ngetes aku. Nah, ya melakno sampean aja rumangsa pinter. Ora, gender ya. Nggih. Iki mono jenenge gendar dipasang bumbung dijejer-jejer. Sing nabuh meneng ora seneng pamer tabuhe ming cendhet ning pucuke jeber. Napa leres Pak Bambang? Iya, nah betul. Asmane kan? Bambang iki. Pak Prapto. Prapto ki apa? Prapto ki Teko. Heeh. Lah iki ya teko rene kok jenenge Pak Prapto. Iki mono jenenge slentrem nek ditabuh unine mung kalem sing nabuh meneng ra kakean gunem tabuhe rada dawa pucuke sak gegem. napa leres Pak Edi? Nggih. Kok Edi sapa to? Lah sapa iki? Surit. Ngapa? Sembrono. Tau. Rebab sakniki rebab, Pak. Nah, Rebab. Rebab. wah iki rada angel. Ngati-ati kudu sing apik. Sing nyekel rebab iki, oh iki Yama Dipati iki. Iki ngono jenenge rebab. Lemune mergo ana sebab. Nggih. Ora mung cukup nganggo abab sing nabuh kudu tanggung jawab. Iki rebab. Iki jenenge Mas Kiswan. Nggih. Kis itu cium bantu sekali dadi mbiyen duit Ciuman pertama. Ciuman pertama. Mas Kiswan. Kene dicium sapa? Hah? Antara ada sinden ki sapa pian? Lah ya jelas. Ngandinge cipluk. Cipluk. Nggih menika Nggih. Mas Kiswan. Pundi meleh Mek Siter. Menika Mas Kiswan. Mas Nggih, Kiswan. Kiswan. Niki nggih dalang. Sikis. Nggih, niki sikit. Kis. Niki dalang nek dalang semuanya ra meneng. Niki nggih. Nggih. Lah ya nek dalang kira meneng. Wah, wis tau nganggo torjo ambles. Tok tok. Ora iso ambles telatar. Lucu lagi nek dalang. Aku wis nderek. Itu ya betah nganti tekan jam 12:30 ya. Nggih mboten dalang jos Mas Kiswan iki kabeh dalang. Nggih. Nah. Sing iki? Iki Mas Wahyu iki ya dalang. Iki dalang. Ning iki dalang Mas Gading Pawukir Sena Saputra. Iki pancen putrane Ki Sena Nugroho Swadi. Asmane Awake apik-apik. iso mbonceng wit biyen nganti tekan saiki Alhamdulillah. nganti diparingi sawab nganti saiki awake dhewe iso katimbalan Iso bareng nderek. karo penjane Mas Gading. Matur sembah nuwun nggih Mas Gading. Nggih. Sindene ya iki. Pokoke sound sisteme terus kae sing tukang nginjen yo kae. Kang apa tukang apa? Tukang Syuting kok nginjen iki lho. Lah nek syuting apa ora diinjen ngene ya ora apik ya diinjen. Lha niki jenenge iki ya ora kok tukang nginjen. Ya ora ngono. Mula eling dulur marang pangeran, eling ana nyawa kabeh iku mung gaduhan. Bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat iku kabeh mung sampiran.
kudu eling mulane ora sah umuk nek pas bandane numpuk ora sah kemaki nek dojo rezeki ora sah ndangak nek pas sake kebak ngopi sing apa to ning alam donya sing dumukke apa awake dhewe iki mung sadrema nglakoni ngono lah kene ya pinter men ngomong aku nek ngomong iso ning nglakoni angel antekno poso wingi ning ya disyukuri Pak Ne selama bulan puasa lah nggih tadi rewangi ngalor ngidul aku wingi iki tenan lho apa pas ning nggone sampean poso-poso wingi tak tinggal sedilit wae lho tinggal ning karepku ki rak ngene nek jenenge suami ki ya kudu neng omah nek upamane aku pas lunga kerja nah ya terus lagi tak tinggal lunga sedilit tinggal ning ndi lunga ngidul lah aku wingi kok sampean wis ora ning ki lunga nang ndi lah kowe iki kok ya lunga ngidul mune nek lunga ngalor aku kira lunga lah gandeng ngidul ya lunga aku lah nek nyambut gawe ki ngidul lho oh lah rak ngono mbok sanye Nggih. diteruske capek ngono nggih Nggih. nggih usale nganti gara-gara dagelane dipet-pet nggih monggo Oke. Nadyan wadon joget kok sikile pentalitan lho. Ngapa? Ora apa-apa mbokmu lho kok keremen mbok yo semen. Wong pentalitan gila-gila. Iki lho trocokmu iki lho ngenenge mripatku. Nganti kaya apik-apik Trocok ya apa? Sikil. Oh, tracak. Trocok iki manuk. Mula kowe muni trocokne tratap ngono aku. Ngapa? Sakar bisa Abur. Gunung desa dadi raja dene ora elang kone padha zaman berjuang
sampun pun nggih. sendikani Sampun panjenenganipun matur Bapak sembah. Lurah. Nun sewu Bapak anggota dewan napa badhe ngersakaken lelagon menapa? Oh sampun nggih. oh, Mbok beli menika. badhe kaping kalih Weh. mboten. Bu Lurah ngersakaken lelagon mboten? Oh sampun. Dados tunggal karan Bapak anggota dewan nggih mboten. Bapak Ibu monggo menawi badhe ngersakaken lelagon. Carane piye? Saranipun namung gampil monggo Nggih. namung nyerat kemawon. Lajeng pun lebetaken dhateng amplop. Wonten artanipun langkung sae, kene mboten cetha kirang sae. Nggih monggo. Menika namung guyon kemawon. Guyon iki ya tenanan. Tesih kathah niki, Mbah. Nggih kathah pun Nah. waos mengki ndak malah kentekan anu monggo. Monggo pun waos. Saking Pak Muji Harsono. Kemiri Kebo Giri Kerto Turi. Nggih. Nuwun kembang rawe dipun bawani gedruke. Nggih. Ingkang nembang Mbak Agnes. Oh nggih. Terus kutut manggung saking ingkang nembang ingkang Mbak Ayu Purwolestari. Nggih. Terus neh diwaca neh sisan dirampungke. Saking Ketua Persada Dusun Cepagan. Salam kagem sedaya anggota Persada. Semoga selalu kompak kagem sedaya masyarakatipun mugi tansah guyub rukun. Amin. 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 Salam niku nggih. Nggih. Kembang rawe Lho kembang lari loro. Linmas Desa Kaliurang. Oh, Nggih. nggih saking Limas. Kula pas Niki banget. wau saking kula Pak Harjo. Pundi kula Mugi wacana? katur dumat. Pundi kula wacana? Nganti kaya iso. Lah tulisane munggah medhun orang. Lah kacamata ya cetha ta. Nggih, saking kula Pak Harjo mugi katur dumateng. Dumateng sinten, Mbah? Tulisane turut tengah barang Lah iya nama cetha. sugeng rawuhipun menika wonten gending pangkur tulung dipun kumandangaken menawi kepareng dipun jenglengaken mugi dados napa panglipur kan sampai sampun menika pangkur sampun niki masalahipun nggih menika sampun dipun pirangani sedaya pamundutan mbok pribadi ngersakaken malih semoga nawala saged Keslot raja. syukur muring kangge Gusti nggih Maha Agung Ketoke ora ana kuwi mau ki. lha iki tenang niki nggih wonten arta 700 monggo menika kangge Mbah Waluyo Lah endi? kilo tulisane 700 kagem Mbah Waluyo. nggih Ha iki ngene ngene. apa Kayak no dalange wae ding. Oh. lha iki sing cilik Sing ora menang, waca Endi? ora sah lho nggih aku nggih mboten napa-napa mangke badhe pun sendikani saya pamundut pamundut Nggih, iki tesih. Enten setunggal mulih. apa Lagu Perahu Layar dari pecinta seni wayang jauh dari pulau seberang, Bapak Agus Wakijo Miarto dari Sintang, Kalimantan Barat, mengucapkan selamat bersih desa untuk semua saudaraku di Cepagan. Semoga Cepagan selalu aman, tentram, sejahtera. Aduh, amin semuanya. Amin. Amin. amin nggih pun Dari mantan guru yang bertugas di Sintang, Kalimantan Barat yang sedang menghadiri wisuda anaknya di Amikom, Yogyakarta. oh dari mantan guru yang Nggih. hadiri anaknya baru wisuda Iya. nggih monggo sik ini jangan Lah niku senti-sentikane tesih malih. Tesih mboten? tesih mboten Sampun. Oh sampun. nek kelas kula nulis malih monggo Monggo menapa ingkang sinten niki badhe badhe pun anu aturaken. kembang rawe napa ajeng napa re Mbak Rawe. Mbak Re sinten sik nyendikani Mbak Agnes Nggih, Mbak Agnes. Adik Agnes. nika pamundutan saking biyanipun para-para ingkang lenggah Mbak Agnes kersanipun nyaosi menapa menelagon Mbang Rawe monggo kula aturi jumeneng anu Jumeneng, monggo Jumeneng. Mbak Agnes monggo Mbang Rawe jumeneng oh cuplak Yang panas
ana bocah kok lek mulus. Sugeng dalu, Nduk. Mbah Walia. Iya, Nduk Cahyu. Mriki ta kula kangen lho. Andang, aku Kok iki- saya ireng ta? Lah kadang ngopo to hin kok mbok aja iki karo Dah. Hin. Bojo kok senengane kok. Cedhaki. Aja ngono to. Iki kok Kayane ora di Ora dikapa-kapake kok, Cut. timbangane kok dadak joroke. Sugeng dalu malimbo Mbak Cange. Kene tengah Nduk ora jero. Wadake nang kali wae lho. Iki putumu wis semene gedene. Walah kandhane kok ora ngira babar pisan biyen dek cilik ki ampun dina lek ngedusi tlatene pol aku ki saiki kok blas ora gelem tak. Nggih, ngenjang kentekan kula nggih Mbah sik ngedusi. Ora aku arep nyemplung kali ora usah tak dusi. Lah ya kan aku berbakti ngono lho karo wong tuwa, biyen aku didusi sesuk ya tak Jenenge dusi iki genti. apa? Mendem jero mikul dhuwur ngono kae lho paribasane. Ora usah dipendem jero-jero. Mikul rasa dhuwur-dhuwur ndak kesundul empyak. Oke, kene Nduk Cahyu. Biyen isih cilik saya wis kena nggo kletrek-kletrek. Kene. Lah kok padake kerupuk to? Wah, kerupuk kau niki lek nyandrati ya angel. Monggo. Hah? Ora kok sampeyan makmuk apa-apa dicekel ki pamrihmu ngopo? Lah nggih mboten apa kalih putune kok yo. Apa ngene iki? Putu. Putu. Ora apa-apa. Ngelus-ngelus barang ngene iki yo ora apa-apa yo, Mbak. Aku ki nok sak suwene dadi bojone Mbah Mulanang demok rong tau. Lah aku Kok karo iki kok apa-apa kok nyak-nyuk iki karepmu ku piye? Seprana sprene niku mboten tau didemok blas. Aku wis tau demoki mlosoh. Padake geni yo. Kaya kenalpot. Bojo iki glugut tok dadi wis berbuatel. Lah usah balas kok ya. Nduk Cahyu. Nggih. Guyon kabeh wae, sing penting waras ya Nduk ya. Nggih. Sesuk ora usah bali neng ngono ge neng ngene simbah wae. Nyeleh. Oh, nginep ngoten. Mbahmu wedok arep lunga gek kowe ngancan wae. Oh, Ya. nggih. Dhewe nggih Heeh, jenengan. tak kon lunga patang-patang taun ora sak mulih. Aja gelem gugu aku. Wingi tau mupu bocah wis remaja. Aja jenenge turu we kok di karepmu ki kepiye? Diri-diri mbok ungake kepiye? Sampeyan kok ora tega apa piye? Kemati karo sing jenenge anak ya ngono kuwi kok ana cetha cokot nyamuk nyamuk tak goblek nganggo bendru. Aku gegremisan. Wira kur nyamuk sik. Duh. Kademen po nak. Nggih, niki pripun, Mbah? Kembang rawe minangkane Nggih. pamundutan. Kula ugi wonten titipan Apa, saking menika Pak Oka Wibowo dari Belanda. Dari Belanda. Cih, lah nikah kan nikah kan di streaming. Oh, Jadi iya. sampai luar mancanegara niku mriksani ngoten lho. Nanti jaban negara Nduk, kabeh iso Jabatan. mirsani Ah, iya. sak alam donya. Heeh. Sing ora nonton iki gue ngerti ora sing ora nonton men Sapa? negara Iran karo Israel ku ora nonton. Lah do perang saiki. Nggih, nyuwun lelagon rengu, mbok menawi samangke saged dipun minangkani. Salam ugi kagem Bapak Sobat Ngebiar yang selalu setia menemani warga laras Iya, kalian iya. Mas Gading menika Bapak Heri dari Bali, Bu Dewi saking Madiun. Heeh, pokoke Komplit. Sami mirsani lewat nggih live niki dugi streaming. pundi-pundi pokoke sedaya pamirsa menika. Nggih, mbok menawi minangkani ingkang pamundutan wonten mriki rumiyin Nek nggih. kowe arep salam-salam sing Surabaya apa Jakarta apa Cilacap apa Semarang apa komplit Solo pokoke. kowe salam-salam oh. Sampean sik wae. Oh iya, salam yang di Jakarta ya Mas Edi, Mas Nggih. Teguh, Mas Kuat dan Mas Yanto, Saking Bogor, Mbah. Mas Iwan, Mas Pri, Mas Heru Nggih. dan Mas Atang. Ya. Iki sapa? Aku ki ngapake mosok ya ora sing jenenge sing padha kan. Oh nggih, ingkang saking Semarang Sugeng Dalu ugi Nggih. Gunung Kidul sedaya kemawon. Nggih. Sekawungan sareng-sareng. Amin. Monggo. Pun kayak ngoten mangke jeneng kembang rapi. Dipun langsung ya. Siang makan nasi kalau malam
tunggal sebalik wiwitane monggo cecer saben dinane saya suwe saben cecerkan tangane matur sembah nuwun. Nggih, wah pokoke jantenane Agnes ngadeg kembang rawe. Wah, Pripun? Rontok kabeh. ora kepiye-kepiye. Kembangi lho ya. Ora. Heeh. Ya Nduk, Cahyu matur sembah nuwun. Mugi dagem panglipur sawetawis sinami kegujengan namung supados regen swasana, supeket kegadangan boten teges ngicalaken ras pakur mawon.